tempo iki lur. Yes. Piro? Pasare yes. Pasare yes. 12,5 iki. Tinggal. 12,5. Ya, iki 12,5 lur. Teko. Sak dedek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama YDR Channel, channel Lewong Kediri, channel Lewong Cepus Blusuan Co. Ini saya berada di pasar sapi Warujeng, mau vlog orang-orang jual sapi. Gimana keseruan mereka? Kita lihat yuk videonya. Oke, mohon jangan lupa like, komen, dan subscribe. Pas tengah yuk. Luas tengah. Masih luas tengah. Sowan. Cari lur. Ini berapa, Mbak? 2,5. Dijaluk 2,5. Bacaannya api. Dijaluk iki yang lur. 2,5. Lagi hubungan aja lur. Jalo berapa mas? Oh ini kita 6,5 lur. Nah, tempo iki lur. Yes. Piro? Pasare yes. Pasare yes. 12,5 iki. Tinggal. 12,5. Ya, iki 12,5 lur. Teko. Sak dedek ya. Dedek bakule iki. Duk cak pendine lur. Nah, iki pedesan iki. Langsung naik. Ya sekarang ini. Ketan. Kita takon. Nah, jadi mau iki 12,5. Dicelukane 12,5 iki lur. Lah kok kenyang jek oleh. Pasar Warujeng. Dulur peternak petani lah pengen golek sapi langsung rene ae lur, gak arek milih
Ini delok-delok takon-takon yo oleh. Tuku yo malah oleh. Nah, iki golding. Halo guys. Halo guys, sing apik guys. Oke, Mbah. Jos, Mbah. Tak takoni lho betul. Nah, iki. Tak golek sapi langsung ora ning pasar Marujeng lur. Pilihane akeh. Oke lur iki lur. Rego berapa, Mbah? 25.000 nih lur. Iki iso nego. Oleh langsung ora ning pasar nego ning nggon. Lah gak dinego ora bakal dadi lur. Panggah nego ngene iki. Masuk. Lokasi pasar Marujeng Nganjuk. Pasare lemuk jare lur. Pasare remuk. Ngentup gak kena. Kedetan karep lur. Lah kewisen sing duwian. Oh, sini kene karep pilih. Bos. Nah, iki. Detan. Detan lanang lur. Ini rego berapa, Pak? Rego berapa ini? 13. Iya, dinego lah ini. Ini nego Mas. Boleh jumbrut lur. Arep ngoro. Jumbrut boleh. Jumbrut kita lur. Takon-takon iki kita. Terus sing go digede ning kono. Ya. Pinggir budi kono. Kono go. Ada kene iki. Sono anggur ketan. Pinggir ade pintu masuk. Ketan yang kene akeh lho. Yang kene ana sing ning kono akeh lho. Yang gone juga jebrot kene tok. Yo ketan kok. Iki dulur pertama pertama karo langsung ae. Apa golek sapi? Gas. Lokasi pasar.
Oh, dikit lho. Yes. Ini boleh model satu model apa ini. Gelapnya apa kecak tadi? Kan iki ditenani kok malah tenanan ya. Kalau serta sing sampean. Setengah. Langsung mulai lur. Boleh sapi moro pasar Orjeng. Iya. Nah, gila guys itu. Gimana aku takon sing iki 12,5. Soniku. Ini pasar beli tangga nego bulan dur. Agak nego wis gak dadi. Yes, ngono tak lur ya. Vlogku dina iki jangan lupa like, comment, subscribe lur. Channel YDR channel wong Kediri, channel wong Bumiso, channel wong jebas-jebus blusak-blusuk. Turut pasar, turut sawah. Kabeh di vlog lur. Kaya wong padha ngerti. Jual beli yo ngerti rego-rego. Ya wis. Gitu aja lur ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ternak Indonesia. Oke.